به المرغوب فيما عنده النادي في أمره في السماء والأرض الذي خلق الخلق بقدرته ومن يلزم بأحكامه وألزم بدينه وأكرمهم بنبي محمد صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى في كتابه العزيز أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا إلى آخر آيات. صدق الله العظيم وصدق رسول Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berjamaah salat subuh, bapak-bapak, ibu-ibu, sahabat saya ingkang tansah dipun muliakan dening Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita lajengaken kajian ing subuh menika. Alhamdulillah kalau wau dahulu fa insyaallah ibu-ibu sampun khatam nggih Bu. Alhamdulillah khatam ping pinten? Ampun mugi berkah nggih to. Ingkang gerang mugi sehat. Ingkang ada hutang mugi-mugi lunas. Alhamdulillah amin. Ternyata sing muni amin mau ndek utang. Ya mesti nek pas enten ngoten niku mugi-mugi ingkang ada hutang lunas, jamaah 50 niku amin. Wah berarti kabeh ndek utang. Termasuk sing ngomong niki ndek utang. Ampun, ternyata sahabat angkang kaping 3 ingkang pertama sinten Abu Bakar As-Siddiq, ingkang kalih Umar bin Khattab, ingkang ketiga Utsman bin Affan. Nah, menika umat Islam tragedi umat Islam yang memilukan ternyata sahabat Utsman bin Affan menika sedanipun inggih menika terbunuh rikala maos Al-Qur'an. Mugi-mugi dados syuhada. Ternyata para sahabat menika wau kematianipun di ujung pedang, di ujung belati dan tidak ada perlawanan sama sekali. Umar bin Khattab wong gawalake kaya ngono, sing jenenge jin nganti setane wedi, ning ternyata nggih terbunuh di ujung belati ketika waktu ngimami salat. Sahabat Utsman bin Affan menika wau rikala napa maos Al-Qur'an. Mugi-mugi sedaya menika wau ingkang seda wonten ing wulan Ramadan ingkang beramal saleh menika dados penghuni surga. Amin ya rabbal alamin. Menika ingkang saged kula aturaken akhir kalam wabillahi taufiq hidayah wa hidayah ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.